Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'u abahum ghisa ayyabkun. Waja'u lan padha tumeka sapa dheweke kabeh dulur-dulure Nabi Yusuf teka abahum ing bapakne dheweke kabeh ghisaan hale padha wadul ya ghisaan hale padha wadul yakuna tur padha nangis ya sapa dheweke kabeh nun ngisaan ngisaan hale soren-soren yabkuna tur padha nangis sapa dheweke kabeh ae tegese lama tarafu tetkalane padha nguncalne sapa dheweke kabeh Yusufa ing Yusuf fil jubi ing dalem sumur Rajangu mongko padha bali sapa dheweke kabeh ila abihi maring bapakne dheweke kabeh waktal ngisa ing dalem wektu ngisa fi zulmatil laili ing dalem petenge wengi mutabakina hale wong kang padha nangis-nangis bareng nguncalke Nabi Yusuf neng sumur dulur-dulure do mulih madhep marang bapakne madhep marang Nabi Yakub tekan ngomah ngepasi ngisak pas do menang tahlilan kae wong itu ngisak ini do menyang tahlilan kae do mulih ya ngisak-ngisak es peteng jelas es peteng ngisakne tekan ngarep omah ngono do nangis guguk kae ning ra metu luwe ya ming nangis ngapusi kok niki ki ming sandiwara kaya le nangis ki totok men ya ora ming totok supra iki jan totok men
Ketewasan Rama. Oh kae toprak kok ya. Toprak. Ya kok terus len drama. Wa quri'a lan diwaca ngasian bitasghiri kelawan tasghir. Ngasian sore li ngasa kedue lafat asa ae tegese akhiron nahari akhir awan berarti sore tengah 5 sekiranya tengah 5 jam 5-an kae ngarepe maghrib ya pas ra ono lemburan to ngarepe maghrib. Wa quri alan maca utawa diwaca ngasa utawa ngusa bidomi kelawan dumah wal qasri lan cendak jamu aksa ya jamak saka lafat aksa fanginda zalika mongko nalikane mangkono-mangkono dulur-dulure Nabi Yusuf do mulih do nangis kuwi fazanga mongko kaget sapa Yakub Nabi Yakub kaget apa meneh kabari lemune ilang digeret macan dibrakot macan wah ora mung kaget sok jan langsung sok iki. Nek arep kuat ya sok bison. Sok niku kaget campur sedih, campur getun, campur susah. Dadi rasane campur-campur. Akhirnya terus campur sari. Sok sih jenenge kowe. Ya anak kesayangan paling bagus, paling digadang-gadang. Ngerti-ngerti mengkur dilapori ilang geret macan pangan macan ha sapa wonge kok ya. Nek kur duda tuwa ilang mbok ben ora penting. Ketok ilang. Mosok iso ilang. Iso gondol sundel bolong wae ben kowe. Nah wis ben lah iki gegadang-gadangane wong tuwa gek cetha wis oleh sinyal wahyu sesuk calon dadi pemimpin negara ming terus ilang pangan macan. Lagi kita sing anak cilik urung ana celeret-celeret tenger ngono wae nek mati wis nek nyata-nyata mati kae ya susahe pole. Weruh ya sok ngono wae. Padahal anak cilik mati tenan angger matine urung balek niku cetha dadi tabungan swargane wong tuwa. Sesuk dhek mesti mlebu swarga wong matine rong balek urung duwe dosa blas iki. Mati dalam keadaan rong duwe dosa iki mesti mlebu swarga ora duwe dosa. Sing marai ra swarga iki rak dosa mplek-mplekan kok ngono kuwi. Kuwi ora iso swarga lho dosane mplek-mplekan ngepel. Ngetel angel diresiki nek kon ngresiki malah nambahi. Urip kok rumuse tambah dina tambah dosa. Niki ta yo parah iki. Rumus jeming tambah dina tambah dosa.
iki urung balik. Apik elek ora kewilang, ora kecatet mati wah lan iku jan tabungan wong wis mesti mlebu swarga. Kayak sesuk bocah ngeten niku kon mlebu swarga gemang nek ra iso nuntun bapak ibune. Wah, gelem mlebu ning kudune iso nggawa karo ngejak bapak ibune. Jenengan-jenengane ndek anak rong balik mang tekak wae gawe wes. Ora neraka malah. Pemahamannya terus ming pemahaman dosa muka ya kok terus ditekak. Ora mati kok ya, mati urip ya Allah sing nentokke tekaan nek ora mati ya ora mati. Nabi Yusuf iki direka cemplungke sumur. Nek dilogika ngono wis engko mati dhewe. Apa meneh ra keconangan ra iso mentas wis genah. Ya kuwi rekayasa karo karepe menungso. Menungso ki ya ming sebatas karep karo sebatas usaha maksimal kemampuan. Tapi keputusannya orang mungkin nang gone menungso niku. Keputusannya nang gone Allah kok ya. Kuwi mbuh apik, mbuh elek, mbuh ngusahani barang, mbuh ngusahani apa wae. Nek iso duwe paham kaya keten iki berarti jenengan ki anu semeleh. Atine semende. Semende ning gone Allah. Apik banget lho niki. Menungso niku sebatas usaha secara maksimal tapi sing mutuske Gusti Allah. Ora kok terus nek wis usaha maksimal kudu wah Gusti Allah kok dikudokke. Diatur-atur ora pokoke mingkur kan nyuwun usaha, nyuwun usaha, nyuwun usaha. Engko rak ya Allah duwe kebijakan oleh ngrungokke penyuwunane jenengan, oleh nggatekke usahane jenengan iku. Penak ta niki. Atine iki lho sing penting le nyendekke kuwi lho. Nyambut gawe ya temandang secara maksimal. Lah engko karo Allah direjekeni pira? Lah kuwi kebijakane Gusti Allah. Sak karepe wong sing kuwasa kono kok adum rejeki iki. Bakul ya waton gedabukan kula ngantek buka dasar, ngantek nunggoni engko maksimale terus ana wong liwat tawani, wong liwat tawani ngono. Sayur Bu, sayur Le. Sayur yu. Oh, nek sing bakul sayur kuwi kok sapa-sapa tawani. Bojone wis ngantek tawani sayur Ju. Ha le nyeluk bojo to Ju. Kuwi nawani bojone kok. Mula waqala lan ngendika sapa Nabi Yakub hal asoba ana ta mekenanikum ing sira kabeh fi ghanamikum ing dalem wedhus-wedhus sira kabeh apa sayun suwiji-wiji. Kalu mongko padha jawab sapa dulur-dulure Nabi Yakub la mboten Rama. Kala mongko ngendika meneh sapa Nabi Yakub wa ana Yusufa lan yen ngono Yusuf. Itu kalimat sanepa. Lah ning kana Yusuf ngono. Ketiwasan tenan Rama Yusuf ilang. Digweret karo dipangan macan. Nggih pun kula usahani. Wes ning yo piyak-piyakno macan sih. Kita sing wong 11 ya ora kuwagang ora menang. Ngantek kula
rebut piye carane ning ming kecekel klambine lha niki suwek-suwek. Dedel duel niki karo Guprat Getih. Niki klambine Rama. Lah kira-kira nang kono ki macane kuwi mangan wedhus-wedhus murah. Nek wedhuse malah aman Rama niki ki dilalahi macan wis iso milih kok. Well ya karang macan modern ya. Macan modern iki. Dadi wedhus emoh mah arep uwong macan-macan model mburi kae iso milih-milih. Iso milih-milih lho macane iki jan. Pinter tenan ya. Bahasan nyenteni kleru. Wah. Wes milih jemah kleru. Nabi Yakub ya mak plenggong. Nek di logika ra masuk kok ya macan kok ra doyan wedhus mah doyan wong. Makane ditakoni, "Lah wedhusmu piye? Kepangan macan ora hal asobakum fi ghanamikum sayun?" Mboten nek wedhuse aman wutuh. Lah terus Yusuf nang kono piye? Nggih niku mengko. Karo do nangis sandiwara kae. Ana sing teko-teko ndeprok guguk kae lah saya njak le menyang mulih mlaku ya. Adoh. Ndeprok guguk kae. Ana sing langsung slonjor kae ketoke semple. Tok-toke wong sandiwara to le tenguk langsung slonjor. Semble lah karo sing lanang ra kei. Wis ra didit ra kei dit. Ya wong wedoke angger dikeki ngono senenge pol sih. Wonge ra teko wae ra apa-apa. Sing penting belanjane teko nek karo wonge wae. Alah apa nek kula iki sing penting belanjane. Nek kur wonge kuwi nyepeti mata iki. Ora pahit. Jenengan iki ternyata disikapi ngono kuwi jebule. Dadi sing penting ming duwite bape jenengan iki asline ming nyepeti mata. Adus rata. Rambut putih ra potong. Luteng jewawul. Oh hal-halah. Iki anu nerangke sing ra ngaji kok. Lah yo wis rambut putih campur-campur kae gak ora potong ora rapi ora adus wis. Brengos ya ana putihe ana irenge kowe ting srodok kae rodok-rodoke lha ya karo sing wedok ya sepete pol. Mula ya omongane nek kula iki sing penting belanjane sing penting teko. Nek kur wonge kowe kajengen. Lah mongko modele ngono wong wedok iki nek wis tampa blonjo ngono iki karo wong iki memeng kae lho rasane. Karo wong iki wis kaya ora butuh. Wis kaya ora butuh rasio. Nah, engko nek wis entek teko meneh kok ya. Nek entek ngono to depel-depel meneh, wangun kae. Tak goreng intip galo. Ngono kuwi wangun kae. Bar kuwi omong. Karo ngeplaki ndase sing lanang kae lho. Wong teko ngelu to. Karo dijetuti.
Ayo jebol rambut putih wis ra ndek kekuatan. Saking. Saking. Wong lanang iki jan nek wis tuwa ngene iki wis ora ana ajine. Nek wis tuwa ngene iki ya sing wedok nyerak-nyerak we memeng. Sing ditampa mengkur belanjane duwite bar kuwi wis disampar-sampar. Ya sabar, pancen pangkate wis kok ngono kuwi. Seming karek nglakoni sak matine ngono engko mati dhewe kok. Ya wangun je. Gek bar kuwi sing wedok terus shopping. Wong bar tampa dhuwit to shopping. Lah kok nang mall apa nang Mancasan, nang warung sayur. Bakmi letek sak nikah 2000-an gak ketoke. Tahu ndok sitok. Wale blonjo jan bakmi letek sak nikah kae sitok kae tahu ndok sitok. Bapakne tukokne jenang coklat campur wajik. Sing kae sing plastikan dhewe-dhewe kae. Campur wajik karo jenang coklat kae. Ben bapakne tak tukokne iki, engko rak kelet ning untu ra iso petil. Wis tukoke wae yo nyejane ming nyiksa. Mula mbuh nek wis tuwa iki wis anane ya mingkur. Kudu semeleh nata ati murni ibadah. Nek ora ditata atine murni ibadah, pengen dihargai, pengen diregani ketoke tetep anu Pak. Wong lanang-lanang iki ora patek dihargai ketoke. Mula nek ra diniati ibadah ming saya keloro-loro. Bismillah aku ki arep ibadah nyalengi ngamal saleh, lehmu arep nyikapi monggo ngina ngremehke ra tek mbutuhke ora tek menghargai ra tek ngajeni ya monggo. Besok mati tinggal ning swarga. Aku piye Pak? Aku piye Pak? Panjenengan mung karek jawab modaro. Nah wingi we nerlantarke wingi we nyiya-nyiya wingi we sak penake dhewe kok saiki aku piye. Ayo kene le sabar we sak pol-pole dhewe. Terus neng kono karepe arep katut le gurih. Tenan aku piye Pak? Aku piye Pak? Wah, wes. Kok piye akene sing lanang wis ngetiging dituntut widodari sing wah ra umum. Tuntun widodari kek ngewa tengen kae. Widodarine kek kemayune ra ilok-ilok. Karo mlaku ki padang karo gebleki bokong karo piye. Elok tenan. Wo widodari akhirat ki jan pokoke anu agresif. Kemayu-kemayu piye ngono. Udaki sing lanang saya anu gedhelek. Sing lanang saya geter ora kok widodari donya iki nyebahi we jual mahal. Walah alah. Es nyebahi jual mahal. Sok-sokan. Butuh we nek kon nembung moh. Wah, gaya kae. Tengok lincak cerak we ngungkuri ngekeki geger. Alah alah ya Allah. Pasti iki. Tobat ngrasake wis tobat. Ning yo wis ben
Sing penting niat ngibadah ya disrawungi karo disikapi ora patek diajeni ra apa-apa ora kajen ra apa-apa Pak sabar lah njak ya pancen wis titi wancine ra kajen ngono wae lah piye pancen titi wancine ra kajen wong urip ki ora kudu golek kajene donya ning urip niku nyelengi ngamal dikon karo nyente tandangi kono reakon karo nyente ora apa-apa tak tandangane pemehane kae selaudan wong kok ora ndelok kahanan entasi ngono bismillah lah yo ngentasi elik kae gek ndirarae geret jeloan wis suwek lah kan dijapit to ora weruh japite kuwi gek kamoko ya wis bakal butuh to kuwi iki masuk ora apa-apa pokoke setel kendo disente ae tandangi ra kajen anake pethuk nek pengen madang tak liwetke karo tak gorengke ndok wis omong ngono karo nyente kae anake pethuk nek pengen madang tak liwetke karo tak gorengke ndok sabar ora kajen ra apa-apa ning atine ditata aku metu anak ora kok wedi ro bojo ning aku arep nyelengi ngamal saleh tak nggone sangu ngantek tanggane do grenengan sampean kok sabare ra ilok-ilok aku ki ora kok sabar ning ming atiku ki mikir iki lho sing calone engko tak nggo sangu nalika wis kowe do krungu siaran sampun kapundhut wangsul ati kowe do krungu siaran sampun kapundhut wangsul aku sireng-sireng nek wujude numpak kereta bandosa nek wujude ning kok wonge kae disurung-surung lah kae asline numpak kereta kencana sandinge iki wis widodari nganggo baju kebesaran nganggo baju widodari maksude baju kebesaran kok terus lek maknane nganggo klambi gegedhen lho kok bapak terus klambi gegedhen kaya ora wangun kok ya mosok ndobroh-ndobroh ini total izin ndobroh-ndobroh gulane we nglombrot ora kaya iki nganggo baju kebesaran nganggo baju keistimewaan wae gek numpak kereta kencana jejer iki karo jawil janggut jole kesente-sente ning donya ya kuwi. Tenan iki jole kesente-sente ning donya ora kuwi. Sabar wis pokoke ora kajen ra apa-apa, ora diregani ra apa-apa. Dibutuhke mengkur tenaga kasare ra apa-apa. Nek nggon sing bangsa anu dibutuhke nek wis ra butuh kekiwa-kiwa ya ora apa-apa. Sing atine do keloro-keloro ngono kuwi mbek aku tak jak mancing. Wah anu Pak jan kula ati kula kok sayuh mangkat mancing. Langsung tak lakokke golek spot nang Sleman kono. Spot mancing saurunge tekan kono tak ndeke nang nggon rumah makan rata-rata. Bola yo nek ngene iki yo ming rata-rata kok yo men milih lah ngene ngomong. Angel ngomong ki yo ndi sing kondisi, ndi sing untu, ndi wah
tepate yo mung ning rata-rata kok yo. Harga pelajar. Lah yo karek milih warna-warna ketut murah ngono. Wah monggo angger lombangane rada keloro-loro Pak, semple pripun iki sing nggo mancing kowe mah karuan. Penak awak ndeke ning rata-rata. Yes. Pas mangan kae meksa isih tak tari. Ngerokoke napa? Yes. Alah kula kulinane mingkur anu kok harmoni. Ganti ora harmoni. Uripmu kowe ora harmoni kok rokoke harmoni. Ganti ya. Uripe ora harmoni kok. Rokoke harmoni. Ganti nek iso, nek isih ana wong adol sing mereke granat. Isih ana lho rokok merek granat. Wono kuwi dirokok ora cangkemmu jeblok. Piye ora penak wis, angger sing do galau. Sing do resah-resah wis jak mancing wis. Yahen iki mangkat mulih engko ngisak. Kewer-kewer kae. Mula kalu padha jawab sapa dulur-dulure Nabi Yusuf, jawabe iya abana. Duh bapak kita. Inna setuhune utawi kita iku zahabna. Lunga sapa kita nastabiku hale ninggal sapa kita. Yusabiku hale padha balapan sapa ba'duna sebagian kita ba'don ing sebagian do balapan do lomba firromyi ing dalem balang utawa ing dalem mana le gawe jalan cerita iki lucu iki ya duh bapak duh Rama niki rak ceritane ten lapangan wau niku kita niku do ketungkul anu istilahnya perlombaan ceritane do balang perlombaan balang kerewen ditumpuk di bandem kerewen iki kae engko nek ana sing kena anu menang linju 3 botolane linju. Ana sing ngomong niki iki wingi do playon. Nek cara ngene dhewe jenenge jedungan. Nah, terus ditinggal delik niku mlayu tinggal delik. Lah Yusuf goleki kok ngerti-ngerti ilang. Ceritane ngeten lho Rama. Ming terus nangis sedih sok ra iso mikir. Jan nangis sedih sok ra iso mikir judeg. Akhire ya terus anu meneng wae kae terus wis aku tak ngombe wedang teh sithik. Nek ora ngene semumet aku. Tak pikirke sesuk. Le mikir sesuk. Angel nek ngene iki angel. Ayo lah piye lah yo nek kawanen kok yo. Wis tak pikire sesuk kudu piye. Semoga-moga dikei hidayah karo Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga ora ngantek kekampiran ati drengki srei iri malah kepara iso semendhek istiqomah ning ibadah nata ati ikhlas nerima murih ridho karo suwargane Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.